Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare. Mugi-mugi lare-lare lan keluarga bagus waras sedaya. Sakmenika badhe sinau basa Jawa. Supados lancar, lare-lare nyiapaken buku paket basa Jawa. Jadwalipun inggih punika kaca 35 dumugi 38. Monggo pasinaonan basa Jawa injing menika kita pika kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, muatan materi ing ulangan telu iku A. Ayo nggatekake. Lan B. Ayo nyoba. Ayo nggatekake. Gatekno titikane wayang kuno kawan. Rungokno katerangane gurumu. Iki Semar. Semar iku awake lemu. Ini Semar. Semar itu badannya gemuk. Duwe kuncung putih. Mempunyai sisa rambut di ujungnya berwarna putih. Mripate kriip-kriip. Matanya sipit. Lambene mesem. Bibirnya tersenyum. Iki Gareng. Ini Gareng. Awake cendek cilik. Badannya pendek dan kecil. Mripate kero. Matanya juling. Irunge bunder. Hidungnya bulat. Tangane tekle utawa bengkok. Tangannya bengkok. Sikile pincang. Kakinya agak pincang. Iki Petro. Ini Petro. Awake cilik dhuwur, badannya kecil dan tinggi. Irunge dawa, hidungnya mancung. Utele bodong. Putihnya bodong. Lambene mesem. Bibirnya tersenyum. Sikile nganggo sepatu. Kakinya memakai sepatu. Iki Bagong. Ini Bagong. Awake lemu kaya Semar. Badannya gemuk seperti Semar. Mripate mlenong. Matanya lebar. Irunge pesek. Hidungnya pesek. Lambene ndewer. Bibirnya tebal dan menggantung. Weh, ayo nyoba. Siji, ucapno sing cetha banjur golekno tegese. Kuncung. Luwian rambut. Kriip-kriip. Mripate ora ombo utawa sipit. Lambe tutuk. Kero
mripate juling. Tekle, tangane bengkok. Bodong, udele metu. Pincang, sikile dingklang. Lenong, mripate ombo. Pesek, irunge mendelep. Lower, lambene kantelu. Lu isenono supaya bener. Contoh, sing putih iku kunjunge, sing lemu iku wetenge, awake, sing krip-krip iku mripate, sing mesem iku lambene, sing kira iku mripate, sing tekle iku tangane, sing pincang iku sikile, sing bodong iku udele, sing lenong iku mripate, sing pesek iku irunge, sing dower iku lambene. 5. Gambar iki gatekno, tirokno wajane. Pak Guru, umurmu piro Gong? Bagong, umur kula ical Pak Guru. Pak Guru, loh, umur kok bisa ilang? Bagong, inggih Pak Guru. Pak Guru, lah kepriye kenae? Bagong, ngaten Pak Guru, ngendikanipun Bapak, umur kula sami kalian umur wit klapa ing ngajeng griya kula. Sakmenika wit klapa wau sampun dipun tegor. Pak Guru, kowe iki lho umur kok bisa ilang? Wong Sulono sing patitis. Apa judul wacan ing dhuwur? Pak Guru lan Bagong. Judul wacan ing inggil inggih menika Pak Guru lan Bagong. Sapa sing omong-omongan ingkang ngendikan Pak Guru lan Bagong? Apa sing diomongke ingkang dipun ngendikaaken? Umure Bagong. Umure Bagong padha karo umure apa? Umuripun Bagong sami kalian umuripun wit klapa ngarep omah. Apa sebabe umure Bagong ilang? Umuripun Bagong ical sebab wit klapa ing ngajeng griya sakmenika sampun dipun tegor. Iku wau lare-lare pasinaunan basa Jawa ing dina iki. Saiki yuk dipun tutup kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Matur nuwun lare-lare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.